Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bid-dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallahul quddusus salam wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anbiya'i wa ummatuhu khairul ummah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibikal mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa manittakal huda ila yawmi sihab. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala junaha 'alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum al-ayah amma ba'd. Nuwun kula nuwun kawilujengan kasaratan mewah karahayun awit sih welasaning Gusti ingkang Mahasih mugi tansah memayungana ing sasana bahagian ing titiwanci dalu punika. Boten ngarsanipun para pepundhen, para kiai, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautami ingkang pantes pinundi surya bekten. Para rayakaning negari satriya bayakaraning praja ingkang rumeksa dumateng karahajaning praja ingkang patut sinupa sinukarta. Panjenenganipun para setya wedya cara lumadya para pilenggah kakung miwah putri ingkang saking pantes anampi sakuling segala pahormatan. Mirungganipun panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Mahsun sekalian Ibu Hajah Suwarni ingkang satuhu bagya mulya. Wilujeng dalu sugeng pinanggihan lan sugeng lelenggahan. Maraga kalilunana kula matur kanthi ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu tempel kamardikan panjenengan ingkang katemper sakeja wawan pangandika. Lemah kula dalasan panjenengan sedaya saged pinanggihan nunggil papan, nunggil swasana, nunggil karsa kanthi pinaturi kawijengan wiwiting sambikala saperlu netepi darmaning agesang wonten madyaning bebrayan aku. Pramila pantes lamun kawijin kanthi wawasan kalimah tahmid sesarengan kula dherekaken alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat wa salam kita tansah lumintir dumateng titah kinangkung ingkang dados panutan lan patuladan kula dalasan panjenengan sedaya satriya pinilih sekaring bawana mustikaning jagat Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit salebeting gesang dumugi titiwanci katutuping jagat. Sumangga sesarengan ngetingalaken mahabbah kita dhateng Kanjeng Rasul kanthi maos selawat sesarengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh kakung miwah putri ingkang saking kehormatan mirunggan panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Mahsun sekalian garwa ingkang satu bagya mulya. Kula ingkang kapitedah pinangka suling basa saking panjenenganipun Bapak Suparno Sarimbit sakala wangsa kepareng matur bilih saking keparingipun Bapak Suparno sekalian garwa. Kula tinanggenah anglairaken raos pangraos ingkang mijil saking telenging wardaya. Ingkang sepisan kula sakala wangsa marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Mahsun sakulawarga kanthi nedya silaturahim hangraketaken pasederekan ing antawisipun keluarga ageng Bapak Suparno kalian keluarga ageng Bapak Haji Muhammad Mahsun. Pramila salam takdim kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Haji Muhammad Mahsun sekalian garwa kalah kotrah keluarga tuwin para rawuh.